Duk, alah, berat lek. Wah, alah, alah, lek, tidak keluar lek, alah, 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 lek, duk, alah, lek, wes no, alah, gila lek, berat kata kau kene lek, aku duk, alah, itu lek, wah, ini lek. Ini perjalanan kita mulai dari Satria Lumput Patu Gede. Halo bos. Ini ada perempatan, kita belok kanan, foto. Ini lurus saja, nanti kalau udah ketemu pos di kanan jalan kita belok kiri. Nah, ini ada posisi gembol. Pos ini belok kiri. Mentok lurus nanti ada tulisan Gerenjengan. Nah, ini ada tulisan Gerenjengan. Belok kanan. One hand bolok, keliling John. Lurus saja ya. Gerenjengan. Masih lurus. Nah, ini pertigaan belok kanan. Lurus juga bisa, tapi nanti jalannya jeblok. Kita ambil yang kanan. Sana bisa, tapi kita lurus saja. Nah, ini ada jembatan kayu, nanti belok kiri ya. Rumah terakhir yang ada monyetnya. Ambil yang kiri. Nah, ini udah sampai bolok. Udah sampai. Nah, ini kita parkir di sini. Iki aku biasanya ijen lho bolo, makan ijen lho. Resikoku tak tanggung dhewe. Lagi nggawa sak kompi ngene terus piye? Nggawa sak kompi. Halo, Dek. Halo bolo. Ra apa ya bolo. Gak sak kompi ngene terus engko yen boncos ya aja nyalahke lho, Lek. Tenan iki aku nggawane. Aduh. Oke, kali ini Hamalek Zaid genti. Saya teng ketemu nih. Iyalah. Bisa entuk iwak ra kok lek kene. Aku tak langsung rana ya lek. Ini bro lewat samping rumah ya bolo. Nanti spotnya di belakang rumah. Sebenarnya dari sini sampai sana tadi yang di bawah kaca itu spotnya haup. Tapi kita mau coba di belakang rumah dulu. Tuh ini. Tuh, itu yang di bawah itu udah ada yang nyoba tuh. Ini. Lagi kene wis ana nyoba lho, Lek. Lah ya. Burung akeh ning dorene ya. Heeh, kuwi gene titik sijan sing pangpeng ning kono. Wis sampe. Baleni grenceng ini. Oke, Bolo. Ini saya nyepote yang nyari spot akasia ya, Bolo. Ini ada bareng Lek ada dari Rafli di sana, Lek Larto, Lek Mistri Haryanto. Di sana ada Lek Zaid. Udah dapet titik spot Bolo. Kita kasih ramuan dulu. Ini gedibal fishing yang anu apa iki jenenge? Aku kok mahal dhewe tadi. Premium. Oke. Kita kasih 5 tetes saja, enggak usah banyak-banyak. 1 2 3 4 5. Teman-teman tadi sebagian di sana di belakang rumah yang diparkir spot sana. Saya tak di sini aja. Kebanyakan orang di sana Bolo. Wo, tegekku melayu rono. Bismillah. Juga tegek sih.
Kae nek pabrikan kae. Gen gondol wewe ning kono lek gembel ning kono. Doyan sing sebelah kono mlakune kadoan lho, Lek. Parkire ning dhuwur bukit kono, medune aduh. Aduh. Metune sing yen nurut map mlebune rono, Lek. Pakai data kayak mbok menawa ya nak, biar cepet jadi. Lagi jojoh-jojoh ning. Aris trek ya rene jare. Oke, belum ada persetujuan. Aris trek. Ha ya kuwi, gek kemis. Rene, rebone kan karo aku. Mau ndek bengi ya aku. Aja kandole Idri lho. Ngono. Reboe karo aku, lumute blotong kabeh ngaku titip kono. Bakul dekne. Lah ya, wong aku titip kono. Ya sing tak upload ae, pas sayange lumute blotong sak rombongan kae lho. Terus ora trimo dheke dibaleni, waduh, protesane amean. Dibaleni kemise. Kemise pamerke aku hasilnya nggak bengi. Asem kamu wis undrip jane. Tok akeh ning kene. Kira dak anu. Agal-agal. Wah, iki entek iki mau wis diundrip. Oh, ijik. Sithik wae. Lejen ngidul iki. Itul, bojone nang Wonogiri ngejak nang Wonogiri soalnya. Nggih ngis rene karo lek ben ya. Baleni rene yo ana. Tapi hasilnya piye mbuh? Soale kene baru udan dek wingi rane nalik rong dino udan. Tuk, alah lah lelek ngetrik-ngetrik ra kena delegek. Ngetrik-ngetrik nyenenge lho. Wis garek mintip-mintip. Asik tenan ngetrik-ngetrik jane. Wah, peraune lewat cek. Pol, kempal, kampul. Alah lah, alah lah, alah lah. Alah lah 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 lah. Alah lah lah lah. Mak tuk he, alah lah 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 lah. Itu lek. Wah, wae mene-mene lek. Lemu lek ta. Mang iki gelo wae mene-mene. Gelo, aku didepita gelo. Kan tadi ada orang awal rene wis to. Genah iwak tak iki. Alah lah, arep utul. Lemu lek ta. Mene-mene bola. Nang ke. Hati lek Rafli ya. Aku sik ya. Lek larta. Lek mistri rape ngene. Wes pintip-pintip nang ngono mosok ra kenek. Ngetrik-ngetrik terus sih mangane apa kekandasen iki ngono aku ya. Mangane rasane pledes. Ora pedes ya. Ngetrik-ngetrik lek.
Arep pletes ra idono lho. Nyoba akasia genti. Kayak wingi kae nggon support suket kelep. Duk alalala lek wis no alala. Gila lek brote kata kene lek. Ah, bajindol cewek ta. Delokok jaran. Dancu, wis kowe seneng kowe. Dancu. Ah. Pain gimana ya genah rada ya akal ngono ae tanjir. Penonton bahagia. Nek lartai ra pengen rene tenan ya lek wis tri iki. Nek to. Ora pengen. Kene lho tutul bareng-bareng kene wis genah e. Asem maneh. Gah. Wah, mentilan. Ah, tombak, nyedak tombak wae. Oh, nek wong ruwet kok kono lho, Bro. Aku cewek langsung diparani. Jan wong ruwet e ngene. Wong panikan yo macam berapa panikan kok Jepang ae panikan. Oh. Kene mancing lagi so mancing juga. Kurang-kurang satu. Ya, lek Ramli akhirnya untuk Dila kae. Kae lho Dila. Oh, ini doi sapa ora? Kayak bingung lek, kayak bingung. Kayak bingung lek kae kok. Aku rene nek kae kok, yakin aku. Wah lho iwake mono-mono len. Sak tekem. Alah. Alah dak didokke ora iwake macul lek lho. Lah, ngono kok. Isotek sih. Oh. Lek Wisnu AIX. Yo ngono kuwi sing entuk ya sing dilapak sik le ora langsung kok kowe langsung entuk ya mesake sing dadekke. Oh kae sak tekem kae. Iya. Lek aja lucu le. Wah gendul lo. Oh. Duh asem maneh. Kandane mangane ngono kuwi le. Kowe ngenteni pletes ora kena. Iya. Ya kowe ngenteni pletes ora kena yo. Oh, apa tak kon penting yakin seblak. Kandhan iwak iki rene cilik kene iki. Ya wis bukti lho, aku mentas, lek Rafli mentas, lek Larto. Lek uga kene. Yo, lho kae, setek kae lek Rafli kae. Ya, oke. Ya udah belek Wisnu. Endi nek iwak telu nyari ndi? Tonton kae. Maido tok ae wong kok. Mungkin manut Pak Bos penak iki sing maido syukur. Itu iwak. Makane aja maido. Yo lek Rafli kae manut lho entuk iwak ae. Aja dicul kene lek. Aja dicul kene. Cul kene. Yo kae kau tekem lagi diculi kae. Alah, tanah lah kena. Lho, gak jaran. Ah. Pas kamera urip lho jane. Aku sentok. Wis menangan wis ngono kuwi wis menangan. Aku situk wis menangan lek kowe. Sing. Aku situk loro lho iki. Kayak gleleng. Sak tekem kae iwake kae. Diki. Dajendel sak wono cah. Iya. Selesai. Duk lek ra kena bajindol. Ra kena lek. Mang mriko. Alah. Gila lek. 3 gemuk. Tekaran nek semene ini. Pak Lek.
Dhuwur kali ya nutulku. Nutul jero ngon kaline lah. Allah. Allah lah. Lek. Lah. Alah, jogok dalan. Utul meneh. Jogok. Wedhus. Hambuh iki, Lek. Hayo ta, Lek. Alah. Malah dundut. Malah dundut. Alah. Boten. Nah, talutul mawon nak, Dek. Lah nggih. Ayo. Neng kono dedal neng kene dedal piye ta ki? Rekam meneh iki. Bleget lah rekam meneh cah. Pijet urung. Ya iki kenake pas ra nyeblok sayang. Ora apa, penting entuk iwak hek. Iwak lemu-lemu lho lek kene. Kalau dan kamu ngene iki paling dilek ngono. Lemu-lemu ngene iki. Ha, ketok rekam ben urusan. Penting tok gambar. Angel lho anak. Kom. Ndi? Ku ana karo ngono dak akeh. Ngomong 3 paket akeh kok. Kene nang kedan. Aku baleni kedua kali lalu nang blotok ngono. Wah, marem tenan. Ya anu ndi? Ratumu. Ari. Ora ono. Gede-gede ya, sepil kecah. Hmm? Sepil ki. Anak anune kok. Sinting barang. Anak harimau ne kok. Enak harimau ini penting liyane gede-gede. Berloro. Alah. Walah. Mene jak lu. Iwak mene piye. Leke. Iwak gok lho. Gede dhewe ning anu mau, ning kene. Ning kene pas ning kono. Kene siji. Oh. Kene kena awake marem-marem lho. Jeru-jeru mari ya. Heeh. Kok Allah. Alah, Lek, dak keluaran, Lek. Alah. Oke. Aduh kawil. Damat, dak keluaran. Makasih lumute. Ini nah kula. Alah. Alhamdulillah. Kowe kok ada iwak-iwak tok. Rai nyusul rene, Lek. Rai nyusul rene. Iwak tok lagi. Iwak tok. Duk. Alah berat, Lek. Oh, Delege harimau, Lek. Dampot harimau ini gede ini. Ya tolong nyari, Ding. Harimau. Serapo. Waduh, mana nganyel kowe ngene iki lho, mangane telek banget lho. Wah, ucul wis. Cemplungke keamanan. Harimau. Kan harimau beratnya dilegek ta. Apus-apus kok. Alah. Biajirat. Wak macan. Mau riki go, iwak tok, Lek.
Itu tolong loro iso lho, Lek. Ah. Iwak tok. Nah, kene. Alah. Alah. Iwak tok tenan ya? Domplane ya iwak matan harimau meneh iki. Kok harimau malah yang ngene. Iwake karan-karan, selesai. Ben, kayak wong ya. Kayak wong. Ben. Iki. Genah bahagia, Lek. Oke, Bro, mancingnya sudah dulu. Ini ya jane ada nasar ngeneng, tapi ya wis cukup lah. Wis cukup. Hasil akhir ya. Tonton. Lebih lah, kropyak. Iwak tok iki bol. Alah. Murut lah. Lho, paduh muncrat-muncrat ning kamera tok. Alah wis tok. Wis tok. Lho iwak tok lho. Lah. Mene bol. Alah. Lho. Iwak tok. Mantap jiwa. Grenjeng adeng udu ngrenteng lho ya grenjengan. Ale tawar. Sorry lek tawar. Guru ya kropyak lek tawar. Itu tadi lek Rafli, itu lek. Ah sepil ke lek Rafli. Lek tamar marah itu penggung, isitane entok ya anak. Oh iki. Mene gede-gede cah. Wah ngeri lho. Oh mene lek iwak tok iki. Aku ora ngapus lek berarti mau ya lek ya brosurku ya lek ya. Entuk iwak. Sawono mbane lho dalan ketut kabeh dalan. Wis ngono ya. Tak sepele gambar ning kono ning pinggiran.